iki aku mung kaijenan. Ya wis ra dadi ngopo. Yen ngono aku arep umbah-umbah ning sendang dhisik. Jalaran kabeh kaya mau gombalane bapak kaya mau padha rebu. Monggo Kakak. Ini. Mas. Bocah wadon kaijen wayah dudu wayah. Iki papan panggone ana ing sak pinggire sendang, ana wedok ayu tempat. Sopo tempat? Apa dhisik to? kok nggih mboten mangertosi. Sampean ngerti wong wedok ayu mripate sampean kok jelalatan kaya ngono? Mergo aku suwe ora ngerti wong wadon sing ayu sing kaya kowe kuwi kok. Ora jenenge aku tambung kelawan. Jenengmu kuwi sapa? Aku mintar. Mintar. Saka pundi? Aku saka Gambir Sekepu. Balik pitakon, sapa kang dadi arane sliramu sakarone? Aku layang seto. Aku layang putih. Layang Sito lan layang Kumitir. Kini ngopo kowe tumuju ning sendang kene? Kamangka sendang iki panggonane bocah wadon. Wong lanang-lanang ki ora kena mlebu ning sendang kene. Pancen kabeh mau ora jelerakan. Mergo tak sawang saka kaduan. Aku ngono sak kledite manungsa bareng tak cecek jebul. Kok nganti kowe kaijen ana sak tengah sendang kene. Apa ora ana kanca ruwangmu sing ngancani kelawan kowe? Aku nganti ning sendang kaijenan jalaran kanca ruang kabeh mau kae lagi wae lunga ana ing pasar. Mula kuwi aku mung kaijenan ana ing sendang kene. Apa kowe ora duwe bojo? Bojo? Aku durung duweni bojo. Yen urung duweni bojo pacangan-pacangan. Yen pacangan aku wis duweni. Lho sih. Kowe duweni pacangan. Ning ora dadi apa sih nak kowe kuwi duweni kanca lanang liya. Ora trimo pacanganmu dhewe, ya. Sakjane aku iki pengen tumuju ing Majapahit. Ning ewondene iki aku ngerti kelawan kowe sak pinggir sendang, sak tenane aku pengen takon, papan dununge Majapahit iki pareke ning ndi? Oh, dadi sampean kerep tumuju ning Praja Majapahit. Praja Majapahit kae ana ning sisih kono lho. Kowe ngerti? Ya mesti wae aku ngerti. Lah nak sakwise kowe paring ngerti kawan aku sak kloron, ya toh, iki tak urungake. Merga Majapahit ki adoh, sedina rong dina ki ora bakal kelakon tekan Majapahit. Ning iki aku ngerti kowe, tak urungake sih. Lah kene ngopo kok diurungake? Lah rupamu ayu. Apa gathoke yen rupaku ayu kok terus kok urungke arep tumuju ning Praja Majapahit. Ya eman-eman ayune ya, Tir ya. Pancen ki Eman-eman ayune. Lah, Jajane sing kok karepke iki opo to? bentar sih. Ora tedhe ngaling-aling. Sakwise aku ketemu nglawan kok sepisanan. Terang tuh rasa tresno nglawan sakjroning atiku, terang aku tresno nglawan kowe. Tresno karo aku. Lagi wae sepisan ketemu kok wis wani nembung tresno. Nak bab katresnan kuwi ora trimo layang kumitir. Uga layang seto ya seneng karo kowe sih. Wong lanang kok sih. Aku ki mung kaijenan. Sampean wong loro sakarone kok arep seneng karo aku. Apa manis sampean nembung aku ning tengahing dalan? Dikeki pilihan telu sih. Calon Kok iso bojomu pilihan telu? layang seto, layang kumitir. Oh, piye Kowe sih? milih sing ndi? Layang kakang layang seto apa layang kuwi? Babar pisan ora ana sing tak pilih. Jalaran aku wis duweni katresnan Kakang Minak Supeno. Kowe wis duweni katresnan kakang Minak Supeno. Kuwi bener. Apa to aku iki kurang gagah nglawan katresnanmu Minak Supeno kae? Ah, ya mesti wae. Yen gagah kowe gagah ning sing akeh karo Kakang Minak Supeno. Sopo maneh? Sik. Piye? Arep apa? Toprak ratok gandrung. Lah kok ora gelem kok sampean meksa? Ora entuk nyelau gandrung. Mana Kaya Layang seto lan layang kumitir. enak kok karo layang kumitir, layang seto. Kudu nyedak karo aku to. rombange Ih, Oma
Iki apa to kakak? Aduh layang kuwi. Aku ki malah wedi sih sampean koyo ngono kawan aku. Pipi nyonduren sa Layang seto adalah layangku. Marsih. Ojo kok bacotke sliramu pengen tresnani kelawan aku. Yen mengkone katresnanku kakang minak supeno mangerteni kabeh tumindamu, mesti bakal acuh aku kowe. ora hidup senajan kados mengerteni terus melawan kowe. Sih. Ora ati kuwi. Ning papan kene ora ono sapa-sapa mung kejowo Arep opo sampean? Mergo aku iki kepengin kawan kowe. Senajan to kowe tak eman talus. Ewon dene kowe pukul ra seneng kawan aku. Pukul rawoso. Ojo yo. Nggih. Ojo kowe mrawuso kelawan aku. Kakang minak supeno. Apa sayang? Tuku sawangan mung loro kae lho kakang. Kowe dikapano? Aku mau dijiwiti lho kakang. Sing dijiwit ki apane, Nduk? Dijiwiti iki lho kakang. Bapakmu dijiwit ah. Yo, yo. Kakang Bapak loro kak. Ini suarane. Oh, sampean Mary. Mary, ndi? Sampean Mary. Ndi mau? Kowe iki ngopo? Iki yo katresnan yo katresnanku dhewe. Ape tak demok bokonge kek. Ora dadi ngopo. Ape tak demok pipine kek. Kowe ape ngopo? No niku Kang. Wes penuh. Nun, Kowe demek karo Marsih. Loro atiku. kok kowe iso lara? Kowe ana hubungane apa karo Marsih? Hubungane Iki pipi. Apa Ape tak ambek? Iki ngapa petang? Aku ki seneng Marsih. Seneng yo karepmu, ora yo karepmu. Sing baku aku pengen nyayang patah. Ayo aja meli-meli wong kowe. Tadi joget. Lanjut biji kok perlahan. Yo cetenanan lanjut. Lah piye? Luti sapa? Iki mau perkarane apa? Kok nganti kowe moto-moto karo Marsih? Aku ora jeneng tamu kelawan. Sapa jenenge? Aku Minak Supeno. Oh, dadi kowe Minak Supeno. Katresnane Mintarsih. Iya. Mula kandiku. Aku njaluk legane atimu Mintarsih kulung ki kelawan. Aku yo mau Kang. Aku yo milih sampean. Krungu dhewe. Wonge emoh karo kowe. Alah mole. Aduh. Entuk mergo moh kuwi gara-gara kowe. Kowe iki mau jani ki Nek ra metu kowe recek. Sabar, sabar. Nggih. Jane kowe iki jeh enom ya lah. Rupamu yo bagus. Iya. Kulitmu yo halus. Iya. Ning watakmu kok kaya Wedhus. sing ngomong ora aku lho yo. Ngakoni dhewe yo Kakang. Ngene, Eh, kowe ora usah seneng karo Mintarsih. Mergo iki wis calonku. Nek pancen kowe pengen rabi, Ya. kowe pengen mek bojo, iki ana ana sapa? wedok, Ya, gua kowe gede, Ya. rupane ayu. Kalau sindiane akur. tenan kowe. Tenan, sindene mangan. Rondo iku. Aku ora disenggih blas mau. Ngene wae. Kowe aja kok tutupno. Piye? Kowe bali yo. Yen pancen kekarepan cabar anggon tutupe tresnani marang Mintarsih. Kowe kudu tutupan kelawan aku. Wani karo aku. Wani. Buktekno. Kowe apa aku sing lakon mati depan lemah. Sing hati-hati yo Kakang, sing hati-hati. Sing hati-hati Kakang ayo. Aduh Kakang, sing boros iki Kakang aku iki tak sayang Kakang. Aduh Kang. Ora ana critane yen wong mati mung saka keplaning tangan. Sing karepake. Yen pancen kejaduk wis sekti, ceplake dadamu, tak jodhok ora sempuk, tak cecek ora cekelang, tak sembah. Yo, keplake dadak kowe. Penuh! Aji Penuh! Penuh!
batin kok kan. Sepeno, Nggih, pripun? lungamu saka Gambir Seketi tekad muar ning Majapahit goleki Prabu Brawijaya. Lah nek ning dalan Depak iki undrane perkara Ngantos kula gelut kalih nom-noman niku. Merga nom-noman niku wis wani nggonjak mintarsih. Kamangka mintarsih ampun calonku to, Mbak? nom-noman sakarone Pripun? arep nggonjak karo mitarsih pacangane putuku Simena Supeno. Nggih, leres. Ele Pripun? laduk wani kurang Jumono kupingmu. kowe. Ojo tobat kowe wani. Banjur kowe ninggal paugeran. Gunjak bocah wadon sing duwe pacangan. Sopo jenengmu? Aku wayang kudu. Layang Seto. Layang Seto. Layang Kumitir. Sen kuwi bener. Layang Kumitir. Layang Seto. Cek. Sik. Pun. Tau krungu aku. Nom-noman sing aran Layang Seto Layang Kumitir. Wis tau krungu aku. Sampai keturing sak pundi? Ah, Mbah, kesuwen, Mbah. Sik. Mbah. Sangat jujur. Benar. Pripun, Mbah? Sabar ya, Le. Pripun? Sabar. Layang Seto Layang Kumitir lamun to kleru kowe putrane Regian Patih Lugenden. Leres. Iki nek mangerteni Ya. aku putrane Lopati. Sampean kok sampun mangertosi to? Salon balamun. Lah kula pripun? Kok sampan sanget ngendika sing ngaten pripun? Kata-kata pripun? Iki mung sakarone uga wong loro ati. Wong loro ati mergo ing wektu iki dina katundung saka ing negara Majapahit. Pitakonku karo kowe sakarone. Pripun? Layang Seto Layang Kumitir. Kula. Wong tuamu Regana Patih Lugender menyang endi? Loh, ane sampean to? Sampean to? Iki kiai Selomo. Iki nonton golek sampean. Aku yo ora pangkling iki dedengkot ana ing pertapan Gambir Saketi. Kok tepung kali sampean to, Mo? Ngerti. Iki bature sampean rene niku. Mula kowe dojotosan tak tonton kok dodoan. Kok sampean nonton kula wae. Nonton. Ndak kula boten diwangi to, Mo. Jebul kowe ya padha wae. Ojo pripun? Rumangsaku kondan jebul ya dadi kaya tela. Lah telo niku aneh Ning ora sampean. apa-apa, ora apa-apa. Sing dikandhake wong tuwek elek iki bener. Dongkol Patih. Wis dadi dongkol. Wis ora kanggo klambiku kaya wong ngedos omonge Mas. Sampean dadi wong buangan ya niki ya. Diguak geletak karo wong Majapahit. Ning ngene. Iki lho. Putuku Simena Supeno. Menak Supeno, Ya, urut-urutane iki rak sedulure Siadipati Menak Jingga. dadi ki adine Minak Jingga sing umbara.